Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manuharasu imalos. Rajin-rajin lek gamis pengeplokan. Nah, iki wis teko sak meneh, Ger. Oh, ngeri, guys. Halo. Monyo mengiwangi jari tadi, Ger. Tapi Jawa. Jawa iki. Ora Cina. Sing ngiwangi iki anakku lanang iki. Putuku. Putuku ngiwangi, guys. Ora iki. Siap. Siap sarung tangan. Ngiwangi Mbah Soli. Ngiwangi Mbah Soli iki, guys. Super tenan, super super. Nyari jane. Ragawe ya, Mbah ya. Rogawian ya. Iya. Kak rugi ya di putu. Ini masih aneh kok. Putu nih Mbah Soli iki. Niki dalok apa? Mie ayam apa bakso? Ya, duit. Mata duit tenan. Moto duwien ya iki tak tumbas nih bakso. Bakso apa mie ayam? Iki kabeh. Bakso. Bakso. Bakso kabeh. Bakso iki bakso ya, Mbak. Permen mie ayam. Permen mie ayam. Tukang mie ayam lipah. Oh, permen tukang namanya? Bakso apa mie ayam? Bakso. Bakso. Bakso sekarep. Ini aneh kok. Mau Mbak Sulikin tenan gak? Ada kagu. Es apa wih? Wah. Mana ya tak aneh bir tuh pak. Kok terima es tak kei. Biasa mungkin tak so biasanya. Permangan deh itu kok lipah, aku mau jadi itu kok deh. Kayaknya itu arisan. Kok oh, dipangan pora lah. Tak kak nih, coca-cola, oke mau dari anu. Dek ini ya, tamu dek ini kayak sing anu nih apa hilang kayak apa pojok nirwana official damis dijipuk mau lo obenane ngeri ojo ngenyak gini oh berdatangan selalu rezeki ini orang sah oh ini pantah guys waduh sip oh Eh sip. Eh gobe, mendem apa ora? Aku ape guyu obo-obo untune entek aku. Untune ndi? Ya. Tuh, ora masuk. Nori yo ben-benane, guys. Bismillahirrahmanirrahim. Toko teko lara lunga. Rasane piye, Mbah? Langsung saja dari tekukan. Nikmat tenan ya. Wah, ayo kanca-kanca jalan pulang. Ya. Eh berarti enggak Mbah, wis Mbah langsung gas. Tak tumbasno bakso. Dadi njaluk bakso kabeh. Yo wis iki mlaku lek dam wis. Alhamdulillah ya. Wis. Untuk jauh. Cepet ya sana. Dadi cepet masangnya timbang tukune suwi. Iku ya cek kurang akeh jadi. Iku wae 100 meter 5 tepak. Kowe aja lho. Pira? Urung sing kene iki. Wah, iki sing luweh iki saka 100 meter ya. Mesisan ya, es pokok es langsung saja gas tanpa hitungan dan tanpa perhitungan. Oke, panas sih. Maku aku tak nunggu nih Budi ya. Biasa ngger enak kegiatan ki Budi tak tumbah singir. Anu ngopo ya tak tuku nih ger. Panas indunya kau yang ini ger ya. Alhamdulillah tiga i panas sih. Alhamdulillah timbang ora tiga i panas. Ora timbang ora tiga i panas tiga i adem alhamdulillah isek tiga i adem di sini ngomong ya intinya ya adem yes tak mau aku aja aku ini Mas Budi wong nembak suai ngeri
pokoknya jaluk bakso biasa. Roma, ayo bakso. Bakso 6. Sambelnya berikut. Semangkok itu. Semangkok. Itu kan juga tukang dadanya. Oh, geng, nambah tak isi, kedap mak. Si. Pedes sih kaya apa mama? Tak kuat aku saiki mampet pedesan nih mah. Bakulan kok terma ya, Dek ya? Nggih, mungkin tak terke. Kok pinter mah. Nggih. Pak mangkokmu apik mah. Nggih, dia mak. Review mangkok zaman dulu lek aku kira di bekakas nggih. Lek kan di bekakas tak doli. Dulu-dulu kira dhewe ya. Piring tak dol, sendok tak dol, lek gak duwe teke. Lah saiki yo kasih pemirsa. Dikasih pemirsa semua kanggo kabeh ndak iso bermanfaat tenan ya tamu kaya ngono kuwi kaya pamane bulan poso wulan nopo ngono kae yo wis piring kanggo nengger alat-alat dari kalian semua lek jam iso ra duwe alat alat yo kok gak dikai ya iso bermanfaat kok kabeh ra iso ora bermanfaat ya. Barang-barang ini ora duwe barang kuno-kuno ini gak enak ya tamu. Wis tak doli nyer, dinglek-dinglek tak doli dek guys. Bakso nih Mbak Roma. Satu porsinya berapa Mbak Roma? 8.000. Rp8.000. Ya aku itu kok nek bakso ambek mie ayam. Pang. Lah di ngono mbak jenengan lho. Iya, mergo anu untuk arisan. Mbak arisan Mbak Roma ya Mbak arisan. Oh foto Mbak Roma kok foto koyo aku. Mergo iki wong arisan iso ibaratnya wong temuk tengku nggih. Engko nek gak bayar pikiran yo mah seneni wong nggih. Nggih, nek pas entenan to kok mopo. Lah nek gak enek dhuwit. Apa maneh wong aneh ora dhuwit kan wektune iki lho. Nggih, wektune mboten enek. Masak nggo apa nggo nganoni cah sekolah lali ora bayar. Wis Mas Budi pengantaran. Nggih. Siap. Di periode. Apa delepek delep periode apa periode delep delep periode delep periode deleperi deleperi periode. Oh yo eneng-eneng cah saiki deleperi deleperi wis ya nggih nggih wis nanti bayare kul biar dulu siap mendandani gini jam ini jebol dijaluk no ini mana dijaluk no ratan no ya gak roh pas gak roh ngir tambel ya jebol nih ya di jalan menuju ngelik damis ya pokoknya ngira ini lho ngir tower ini yang gue ngelik damis nah ini biasanya yo suket-suket itu semprot Pak Jabrik ngir berhubung lek Pak Jabrik ini sikilnya yo sakit ngir yo gak anu. Oh gak iso nyempretin ini kinyir. Ini sempretin kinyir. Iso resik ini. Arang wong ini kerja bakti kayak enek. Kayak enek coro kerja bakti kayak enek. Yo enek pisan. Bos setahun berong tahun. Yo resik dewe ini kinyir. Minggu ini dewe resik-resik dewe. Basulikin kaya ngewangi kaya. Si Bang Bas bikin karung Mbah Tiga ya Mbah Irisha Suwane ini Mbah No kapok kurang Sene ini Mbah No we Mau numpak Numpak? Pena? Sendut ya Tenang. Kalau lebih ya, enak ya.
jadi ini kok rapat dewe. Oke. Anak gue saltonya ya. Oke. Baru ya. Jalan ini. Ape tiga jungger wale ape. Oh dak wis didadi sampai tekan kono wong. Cat ba. Cat net 17. Laparane Pak nyanyi Pak. Wong kong ini. Wong kong ini kodi. Saeng. Wong kong ini. Saeng saeng. Wong kong ini kok bisa banding banding ke. Yo mas. Tiga. Oh, oh tenang. Ini kalah. Yes. Setengah hari ya sih. Ya bagi setengah hari yo. Yo ame sehari, setengah hari. Jam 3 ge. Cat banget 17 Agustus. 17 Agustus. Kene ketoki bae WT. Lebih sopo anak sing duwe kok. Sing duwe ra anake kok. Kita mengelebokkan ini gini. Wah, kok. Dolanan. Nyanyi, nyanyi sih. Nyanyi. Wong kong ini dibalik. Terus. Terus gue. Yo mas Tika. Mama. Tao ya o. Piedut kok, piedut nyanyi. Piedut. Piedut. Bongko. Ngene. Tai kandang kandang e. Terus? Tai tai ngono. Terus? Alah alah, bo bo bo. Ah ning kontene kono lho mbah apik iki. Ra ra apa meng lo. Nang bongko kiri. Sampai delok, guys. Oh. Oh. Tak kepa. Tak kene ya ya ya. Ha, ah ya dud ya. Tak kepa. Terima. Lalur kepleset iki lewat kene. Lalur kepleset. Jalan itu akan kembali. Kurgimen kok pinter gawe jeneng iki lho ya
Nah, iya kok sok irah koordinen. Ini celok mamam ya. Jadi nanjak ini banyu iso tetap berjalan dengan mulus. Mbah Sulikin cuma mengewangi saja ya Riki. Ini Mbah Sulikin karo Mbah Digi sing trek. Tidak saya kandani. Tahu sendiri dia. Ya sedina untuk sak miliar dawu. Wis untuk dawu. Andari kok pergane iki cepet kan nek termo golek kuli, kukak batu ki golek damis wae panggonane wakih. Wanda cepet kabeh. Lewane kok ngewangi piring plek, jeblek. Alah la yo la yo. Alah la la la. Alah la la la. Alah la la la. Alah la la la. Enggak anu adek Kevin nek pau enak ndek ne. Putune Mbah Di bedindak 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 bedindak. Ya, jelek, jelek. Lah. Ya. Iya nyok kok gitu. Mantap deh. Kemangan bakso bareng-bareng. Bakso. Ketemunya, lemunya mana kayak kon anu lah, kon mangan. Maji. Eh? TPA apa ya? Oh, lemu kayak kon mangan sih, mai mai. Wei kak bah? Kak aku agak mangan anak. Mana ada? Ada. Isai. Mantangan deh mana? Pul. Apa? Kurang-kurang meter. Ising ngambut gawe pada mangan jangan. Ya nyu. Tak soten. Piye? Kita balik sepeda dadah piye piye, heh? Berapa pure? Apa uye? Mbah Sulikin pure, atau rumah? Nggak banyak nih, ya lekmu? Coca-cola. Kerdoyong. Barno kerdoyong. Ayo. Setan aduyan ya no ya. Setan aduyan demi trandulit to. Nah, lapan Pak Arko karo mbuke. Neng. Dadah. Menenge tempat ngarku karo buke. Guyu. Bu nak kono agar ditata karo lekmu, agar ditata. Hmm.
laut. Laut, laut. Pulang-pulang. Lah dia nyari. Pak. Kenapa Bapak pengin itu? Wong dadi sing nek dicari. Ora langsung cor-coran yo Pak yo, nek cor-coran iki. Enteni garing yen kesuwen. Cor-coran iki nek nginane iki yo wis. Lihat kene gak popo. Koling-koling. Gak popo. Kuwi lho ngger molene gudi. Gak iso mlebu yo Pak. Kan pas wayahe ndandani dalan iki aku yo wis tekok-tekok karo pegawene. Kalau mak karo-karo mandor ya mak gak wani kula. Tapi ora iso. Jadi ini yo wis kaping wae kok dalan kok diape diliwati sapa iki. Ngene wis jos kok. Lan iki mau untuk roti kanggone Mbak Tina, Pak. Tina. Mbak Tinane Mbok Rondo. Rido. Dikirimno kae roti ning kene. Terus kena nggo jaminan matur nuwun yo, Dok ya. Kaina sesukna. Ha. Iki roti ning. Gawe Pak, aduh hajur. Ajur semene. Alah ajur. Semene ajur, guys. Iki dikelem kok kena wedi kabeh, guys. Alah, wis le, wis. Ngadek kongkon kere. Iki mau untuk roti. Le iki mau apa acara apa le? Bu kedatangan siapa le? Bapak Bupati Blora. Kemana? Angkringan le. Angkringan lek damel. Nah, gua bengi ya tapi. Ya paling bengi masalah mau perjalanan dari Malang sini. Oh, perang truk. Boy, paling berapa mobil? Paling berapa mobil ya? Mobil terus mobil lagi. Ini roti gua gede pak Tina. Matur nuwun dok Tin. Oh, alah kayak itu terus saya lek damel sangke ya popo. Ulang tahunnya Mas Rito. Ulang tahunnya Mas Rito. Kalau dilah semenem tek kalau di ngonok no anu rapa es buah nek wong merke melok bingung bingung yang sak mana yang seputar info jalan glowing lek damis. Oke, tetep pokoknya kopiar pokoknya perkontenane perkoro dalan ya wes ana dalan seperti lompati acur mukur di TKT. Tunggu tinunggu muka-muka panjang umur seger waras dono sengkalan cedok rezeki ne. Di dono blaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.